jeneng kita ngger Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar. Aja padha kaget ulun Kang Brata ana ing negara Ngamarta kene mapanane sanggar pamujan kene. Ulun Yudhistira kawon dereng dangu sarau paduka kuaturi sembah tabukti kula mergi kunjuk dumateng paduka. Iya sembah bekti wis tak tampa balik pangestuku wae tampanana ya Puntadewa. Narodo kakekku basaku tampanana. Werkudara kowe lagi karo dewa, jeneng kita lagi karo dewa. Lah kok kowe beneh lawan padatan ora padha marang kakakmu lembagekne marang aku marang dewa. Ngopo? Mergo dewa kuwi sesembahanmu mergo manungsa karo dewa kuwi tuwa dewa. Manungsa karo dewa kuwi tuwa sapa? Manungsa karo dewa tuwa dewa. Ngomong sapa? Dewa Nabi Adam itu sapa? Ya, tuwa Nabi Adam ya. Nabi Adam sapa dewa? Ya manungsa. Maksudnya kowe kudu ngajeni marang prataku nang Ngamarta kene. Bosen. Kula Narodo
sembah pangabekti kula mugi kunjuk mugi katur dumateng paduka kula. Arjuna iki apa nggih madukara iki. Iya. Basamu wis tak tampa balik pabektiku tanpa ngono ya Arjuna. Pabektiku dikunjuk, kembali ya tak tampa. Nuwun sewu dereng dangu karo paduka kula. Wonten ing negari Ngamarta mriki wonten wigatos menapa ngene malah apa sejatine ulun engkol jejibahan dikake dawuh Sang Hyang Giripati kinen matedak dawuh dening Sang Hyang Giripati supaya nimbali jeneng ulun kaki Puntadewa munggah kayangan Junggring Saloka Jonggiri Saloka bareng salah ulun dina iki uga ngger mekaten kepareng paduka pukulan. Iya pancen kepara kaya mangkono. Dhisik mangko dhisik yo kene kakangku bareng ditimbali oleh kayangan Suralaya ana wigati apa mara kaki ngendika kakek Narada ana wigati apa dening bareng kakangku ditimbali ana kayangan. Aku iki nek tak wedane ning kene yektine bakal dadi perkara ning yen ora tak wedane kok nyatane kadedayane kaya mangkono. Ora dadak iki ringo-ringo kowe dewa yen yo ora ora ojo minta-minta tembungmu mara kaki Wedarna wigati opo bar kakangku ditimbali menyang kayangan yen arep diparingi ganjaran kelabuhan opo sing wis nate ditindakake dening kakangku kosok baline yen pancen nampa pidana njur dosa kelabutane kakangku Puntadewa apa perlu barang nggih ngene yo Ger sejatine ulun iki ora sumerap ingkang nyatane punggung apa to darungane dening Kaki Puntadewa timbalan sowan ning kayangan. Merga ulun iki napa dawuh Sawanara Bathara Guru tumedak ana Kacapada timbalana Kaki Darmakusuma ya Puntadewa ngono kuwi. Lalu mau semokon sapa sing ngomong Nabi Guru wis dikongkon bali wong kok kenah perkara iki piye. Orang Kaki Wedarna ulun iki ora ngerti mau sondol yang diwedarke bakal dadi perkara nek ora diwedarke kowe ewu dewa mencra-mencri tembunge ora ono diampuni tembunge ngene Blaka Suta blak utang terus terang Adi Guru ngomong kaya ngene iki Adi Guru matur kaya ngene iki Kakang Narada dika nglapuri turunane Hartapada jumujuku ning Ngamarta ditawuh Puntadewa timbalana supaya ngadhep ngarsaning sun. Dadi ulun iki mung sadremoni bali Kaki Puntadewa dene apa wigatine ulun ora diparingi dawuh monggo jeneng kita ki uga sumurup yen ta Bathara Narada ki nek kaya wong balang sampamane disawatake ngalor tiba ning lor disawatake ngidul tiba ning kidul ngono Bathara. Sik yen ngono kowe ora bedane karo watu kowe budal saka kayangan Junggring Saloka kowe dikongkoni bali kakangku nek ngatur cetha perkarane aja lakon dosa. Kosek aja duka luwih dhisik kosek sabar sareng malah sampe Bathara. Ngene kowe tak kandhani arep dikapak-kapakno ya wis ngene iki ulun dadi wong jroning rasa ning dikepriye wae ulun kudu blaka pancene ulun ngerti ning dawuh Adi Guru pancene ora kena diwedarke ana kene mergo Adi Guru pribadi bakal wedarke ana ing kayangan Suralaya kono. Rasa akan lulus Wedarna saiki perlu aku sak dulur-dulur padha sumurup
monggo apa sedane kakek guru ingkang sanyatane. Nah ngene. Waleh-waleh apa merga saka dosa kaluputan kang sinandang dening Kaki Puntadewa mula kudu ditimbali soanane kayangan Dongring Saloka Bathara. Dosa luputing barep kakangku apa? Dosane barep kakangku apa? Ngene. Dosane Puntadewa kaluputane Puntadewa angka sepisan kuwi gone tarak broto mati raga kena diarani manunggal cipta rasa budi karsa nganti lirwa marang kaprabone gawe daya geterane kayangan Dongring Saloka nganti menceng otot galagil rengat singate lembuan dini kawah candra dimuka umuk mawalian nganti daya panas sumarambah kayangan para Jawata geger pepuyungan para dewa-dewi Apsara Hapsari kena dayane pangaregawan Subrotanira ingkang tuwuh suka megane Kaki Puntadewa kuwi ingkang kepisan. Sabanjure apa? Sabanjure anggone Kaki Puntadewa kuwi luput anggone nyandang jeneng Puntadewa. Merga dewa kuwi para jenenge para dewa ana ing kayangan Suralaya kono. Manggone ana kayangan Suralaya kono. Biyen-biyen dewa nyapa? Barep kakangku nganggo jeneng Puntadewa wiwit lair. Lakon saiki lagi diungkit-ungkit. Biyen dewa padha nyapa? Wong sing nganggo jeneng Puntadewa, sing nganggo jeneng dewa ya ora barep kakangku tok. Baladewa kakangku kae nganggo jeneng dewa. Basudewa kae nganggo jeneng dewa. Dewa Srani kae nganggo jeneng dewa. Dewa 19 kayak nganggo jeneng dewa. Kok ngene. Kuwi kang aku mau medharke dawe Adi Guru aja seneni awak Negara. Dewa menca-menca ranggo paugeran. Ngene. Sing angka 3 kuwi anggone Kaki Puntadewa nganggo gelung keling. Merga sing dikepanake nganggo gelung keling kuwi titi sing dewa. Ya wong dewa tok sing dikepanake nganggo gelung keling kuwi. Ya apa ora kelingan. Nalika biyen gelung keling iki paringane Bathara Darma. Apa ora kelingan? Narada Jebol ya ora kelingan. Ose aku jebok sentak-sentak ngono ki ta Saudara. Ngene lho. Aku iki mau medharke dawuhe Bathara Guru. Lah sing angka pungkasan ngene. Si Kaki Puntadewa iki ditimbali ana kayangan iki bakal nampa pidana, bakal dibanjut ana ing kawah Candra Dimuka Bathara. Kenapa kakangku bakal dicemplungke ana kawah Candra Dimuka? Merga dosa kaluputane bapakmu Pandhu kuwi ben bisa luar saiki. Lah Puntadewa iki kudu melu dibanjut ana ing kawah Candra Dimuka. Ratna. Kakangku Puntadewa iki kejaba. Kakangku iki kene dadi ratu ana ing Amarta. Werkudara ning kene minangka dadi senopati. Yen kakangku tiba ana ing kayangan bakal dibanjut aku sing ora nrimake. Aku sing megah, aku sing dadi wakile. Ora bisa ta, iki ora kena dienggo wakil. Iki sing diujukno kakangku Puntadewa ta. Ora kena liyane, ora kena melu, ora kena kowe, ora kena melu Bathara. Ora ikut. Sore aku kudu melu. Mekek-mekek aku yo iso melu. Kok ta. Kok dadi ngene iki piye to iki? Sing diparengake Adi Guru kuwi ya mung kakangmu Puntadewa tok ora entuk liyane boyak. Kausan. Aku kudu melu. Wong iki derek. Kok sapa? Kok padha melu kabeh iki piye to misale?
udan kang arum-arum nandang ora ngawiya kok dadi kaya ngene keadaan iki kepiye to iki kok padha melu kabeh kok sing diujuke wong Kutadewa lah kok malah kowe Werkudara Jarawa kembar kok malah melu dibantu to ning Candra Dimuka iki kepiye iki ora entuk aku melu yen aku ditanake melu ayangan sore balak sungsang bawono balik jangan sabar wae dhisik yen pancen kaya ngono dadi sediamu margake ya ulun wis ora iso apa-apa ulun kalah dina iki ulun kalah yen sediamu arep melu munggane kayangan ayo tak dereno sak lakuku ayo tak dereno saiki menyang kayangan Surabaya ayo madhep bakal guru manungsan kasrepan tingkaling mungsuh Koko Prabu Putra Dewa Kula adhiyatinipun panjenengan menika saged dados wakile panjenengan yang kok panjenengan malah tempel kemawon wonten ing mriki Kakang Werkudara ingkang sampun dados wakilipun panjenengan Koko Prabu kok paduka kentelan kewala paduka ditutup pripun
Saloko saperlu dibanting dening para dewa kamangka supripun kalemahan menika nambah wonten ing kakang putra dewa kakang putra dewa malah ngamarta mendelang dewa ingkang kakulikan utara kaliyan kembar Pustri kolkan dua dalam kados makaten takkan bareng malah kebelah kemauan boten wangsulan nopo-nopo tukang jetu kang mumpun kontrene betul anak waktu turuan dan serius di pulang kayangan ngomongin bintang sendiri untuk iman kamu malah menangani kamu malah berlari ngarep kontrene kakangmu kontrene oh
nungguin kosok melatang urut kepenak wis lali perwondo sipawi jenenge melek gun ndong lali aku gila air anak sing koyo kowe utang dino ibu gila ora bisa gula apa kowe ibu rumangsa gila gula bisa gawe aku sifat anak kowe anak terus wani marang kanjeng ibu milani badane kanjeng ibu kowe bocah minggat saka kene putra dewa wongang ayo dino lama manis putuwo kowe dadi anak ora bisa ngadake marang ibumu lan bapakmu putuwo kowe kang milik dino lali bareng kuwi dosa gumelar kowe urip sawo kepenak lali marang Purwodasina kowe tega marang adi-adimu putra dewa yo kabeh iki mau lakon saka dewa sumber lakon saka para dewa yo sabar mesti ana watese putra dewa wong sing paling sabar ana watese para dewa eling-eling kayangan bakal tak gawe sungsang bawana para dewa para dewa ning kayangan para dewa aku tansah ketulungan sifat sabar sabarku ora rel pati nesu dadi buta sore gedene ayo endi para dewa kayangan bakal tak gawe sungsang bawana balik bencot munggah kayangan nau
sampu samya matali lertaken weloting padha dayang kumau tangi bintang sangat sinicir Lampinya mentaliwus Lampinya mentaliwus bintang sangat sinicir Sura Wirangka Tresna Sura Wirangka kaya buta sinawake Wirangka anangke Wirangka kula nuwun iki kula lapi pangandikan dawuh Kanjeng Pamanpati Sengkuni kaya sing wis standarke wingi kowe bisa amboyong Putri Ngastina ya kuwi Dewi Lesmanawati lamun kowe bisa mateni para Pandhawa kowe bakal entuk ganjaran separo negara Ngastina lan bakal entuk Putri Ndrawati kuwi mau yen wis bisa mateni para Pandhawa lah iki dina iki ya dina iki para Pandhawa wis ora ana dina iki para Pandhawa wis diboya ana ing kayangan karo para dewa. Iki kesempatan kanggo mateni Pandhawa nggih. Wala-wala niki kersa paduka kowe lumarep negara Ngamarta, obrak-abrik negara Ngamarta merga kekuatan Ngamarta kuwi saiki wis ora ana. Wala-wala niki Kumpane ada bidal menapa besok dadak ngenteni apa ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak ya ta ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak budal dina cipta ora iki sendika ngesaken dawuh Pamanpati enjing bidal gumurung saking jroning bumi kang kala kuswa obro busananira wirsurya dalira saking dalan iki arsa madangi jagat mungum aneh sakutake ngukir lain kono mau lah punika to jenengipun negara saking Padyabala saking negari Tunjung Langkapan ingkang dipun pandhegani dening Raden Prabu Wiramba Sawadyabala bidalipun para Wadyabala Tunjung Langkapan Gumelar ngembeki Sultan